Bapak iyo ono ae. Adik duwe acara loro barang boleh aku kok nyapu iki. Yo sih. Adik iki nandi pisan. Gak ngewangi. Tulen ae. Wes pegel tak leren si ae ameng kita nyadik. Wes tak leren sih ambil rokokan. Oh, nah ini karo ya. Lah kok ngene. Miskin lho. Bapakmu rokok ae. Loro bapakmu loro. Karo aku. Saya yo. Lah apa, Cuk? Sikile sopo nak ngono? Endi? Iya. Karo aku. Masih, yo Mas balik kita. Cuk kaget ah. Mau. Tuh, biar bukan nyapu, dolan bapak itu. Ayo wangi. Jangan. Karo wong pegel ya cak dulinan. Di lu kae. Lah nopo sih ini? Berita ntar lah, maling-maling ntar. Ya sing tadi sapa nek jumpitan? Ya apa ya, Mas? Malah aku. Mana situ, Mas? Sing tuwek sing tadi sih. Yo yo, Gak ngono rek. Mosok sing tuwek kudu dadi. Iya sih. tuwa yo ngalah benci. Berkata. Tapi di luar yo. Iya. Yo wis ayo. Ayo. Saya hitungin. Sampai 10 ya. Yo. Ayo. Ini tenang. Dang. Hitungin sih. Yo. Ayo sih. 1 2 Ay. Ya boy, tinggal boleh ya. Ay, Siapa ya, Pak? iya bapak. Tahu Ya udah waktu ini. ya saya. Boleh. Songo 10 mari gak mari dadi. Nanti hari ini mau rek. Kowe nang kene. Oh, gak ngurusi hari ini tinggal boleh ae. I am get the